desa kejene ke mlebu desa kejene berarti ya. Oh, kejene itu tanpa ya jelas laris so, soal pertaniannya mantep. Iya, kudu neng liren di sini kan sedurung ider maring kejene ke desa sing hebat cara pertaniannya mantep. Gini peliren lah. Rombokan anak kanca batir sing ban. Kutakonan. Wis ngene lah, wis kumu ngadem kaya ngosong temen. 2000. 2000 wis ora mlaku. Penake. 2000. Sing ngidul dingin apa ya, Pak? Yang ngidul pe lah, disit, Pak. Dan apik 2000. Alus ya wis penak mbok tumpakan wis ora mlaku iki an kepenak alus. 2000. 2000. Mas. Leren ya. Ayo kepenak nggo leren ki ngene ya. Ya ngorong pengin nggo duduk-duduk dingin. Ya. Ya wis. Wis suwe liren. Iya, wis. Ayo kepenak sampe dagangan apa ki ya? Pimpin-pimpin. Kabar-kabar. Kelilingan mana kejene penak kejene lagi tebar panenan tarikannya penak-penak nemen ya, aku kebenaran ya. Kebenaran pimen, pimen. Aku ki lagi pan dagangan ki ya. Oh ya tanpa jare ini kejene ki pertaniannya maju ki pertaniannya lagi apa nemen ki sengaja botol sampah air tambahin rene ya ki jare lumayan panennya lagi apik jadinya aku ya mujo-mujo sengaja gawane gak ribet temenan kene ta pasin tenge dederi ya pasin tenge aku yo aku sing kana umaman menuju mari ke jene ki wis langsung penak ora wonge penak ki soalnya nyong bener rasan mlebu ke sak jene ye bener rasan ki ye iya sampean terutama ki ngono perapatan belok ngetan kowe nang kono ku bukan wis pokoke mulai ngetan ngalor kowe mulai nang kono kepenakan mau ngalor ya ndak ndak sing angel apa ora angel tanah kan nyong iki ya duwe langgan sing angel lengkane ya anak tapi ayo ngajak ke gelut tapi di tekan ben lunas ya lunas. Oh, si arane ya. Bukan sampean kok ketemu arane siapa wingi ya? Arane Warmat Nur ya Warmat kowe. Kowe angel-angel tapi ya jarane angel ya angel tapi ditekan kon lunas tetep lunas. Oh iya, beres. Iya, apik kowe. Berarti info sing sangat bagus kowe iya. Dagangan iki sih. Aku kentengan banyu ana banyu parane. Iya, beneran menu. Aku nyang ngene lah ke warung. Wis lah, mayanan wis pada pe. Oke pe lah. Banyu apa ki? Ya, senak yo banyu. Sing topo. Manis ya neng. Manis kan warnane putih. Eh, banyu ya, putih manis ya. Tepu. Air ya, tepu. Tepu manis ana ya tepu putih, tepu putih apik-apik. Mau kesehatan ya, madan kuat ya. Ya, tapi temenan ki kejene ki mewah ya. Kejene mewah. Jos pokoke panenane maju ya. Penapanene saiki lagi apik. Oh iya iya. Wis pokoke aku yo setuju ki bagi ya, ya kejene wis tak objek. Panenane saiki mlebu juragan kabeh kayane wong padan duit-duit kabeh. Dadi nyong diterpe kan sukses kan kejene apik. Ya wis berarti engko aku tetep kok pelanggan-pelanggan sampean kuwe engko nyemranakan dagangane beda. Oh iya iya wis engko gare sampean gare ana wong wadon kumpul gare tawani bae wis. Boleh iya. Wani larang temenan. Sing larang. Laris manis melu niki. Pokoke siji sampean biasane adol 10.000 ya 10.000. Utut kursel recrot. Ora apa-apa nyus lagi lirian wis engko nyambung. Ora apa-apa. Iki gayane sedikit. Kok tambah kaiki bisa 50.000 gelem ya. Ya oke. Pokoke sampean biasa ngadoli 20 ngene tawa kena bae 50. Ya, wes. Neng kono kan nyong berarti ana pandangan sih oh, sangat iya. Menggiurkan ge. Mumpung isi padam iki wae kepada kumpul nang kene. Oh iya. Coba miki ana rombongan-rombongan cuma dan ngetan, rombongan-rombongan yeah. Kono kepenakan maning. Oh iya iya. Parani iya. Beron langsung rono bae. Sing ana sapa kono kuwe. Dadi ngono ana aturan sering nyong. Marsi oh marsi oh to marsi. Oh iya wis pokoke ana tok-tok ngono lah ya. Iya iya. Ya wis kene ngampurane nyotak langsung ngidul kae. Miki wis kene melu ngene segala maning gak sanggup ngidul. Jagane ora baliran maning, bukan ana sing urung dobyek. Ya paling nyong tanggung nang ngidul maning kok tekan tugu nyong mbek kae. Kali Mas Dedit kok muter tugu ketemu nang wetan arep bisa ketemu ya. Iya iya iya. Iya wis. Oke. Wis lah. Ya. Pada besok sukses. Tunggu aku sukses. Amin amin sukses kabeh bareng-bareng. Ya wis, setetewu tanpa. Kencrot miki lunga bisa anu ya termasuk sukses juga kencrot ya. Lebih desa kejene jare lagi sumpanen maning. Kencrot be sukses kok dagangan nang
Desa Kejene apa maning nyong dagangan tanpa pas lagi musim panen kiye. Mesti ning aku ya luwi laris ki kayane luwi sukses maning dari Kencrot. Ya sik kudu ning nyong melu-melu si Kencrot iki. Banyune gawa Kencrot wong susah-susah ora gak banyu dah. Kok len jaluk nyong sing burung mlebu Desa Kejene sing lagi sukses kiye. Duh, nemu banyu ke maning. Banyune siapa main apa si Kencrot kelalen banyune ora digawa apa ya. Tapi ya cicipin dhisik lah kaya ngapa nasa rasane. Rasanya seger. Islah nek iki apa mangkat dagang, si Kencrot ke dagang kerjene ke laris manis kok. Nyoba kudune melu-melu kaya iki yo. Ya Kencrot sukses ning Desa Kejene berarti ki musim panen ya. Ya berarti nyong niru-niru wis meneng nyong pada sukses e. Kencrot dilawan. Tampa-tampa yo laris manis Tanjung Kimpur. Tampa-tampa bunder penjol laris manis. Yo pada metu. Yo mbah-mbah sing ayu-ayu pada metu. Toko tampae nyong sing peang penjol. Yo. Tampa-tampa. Tampa-tampa peang penjol bunder kik. Us, wah ge wong rame iki ning kene iki. Tampa-tampa yo, sing ayo-ayo padha wonge yo, metu kabeh. Tampa-tampa yo, tampa ayo ke ape kabeh, bunder peang penjol, tampa-tampa. Tampa-tampa ape kabeh nemen ki ayo. Pirenan Om? Ya, kita ya lagi pan kejene iki panen, jare panen sok sukses. Ya, pirenan ya. Satu so siji. Yo, larang temen. Ane sih bisa nek. Om, nganggone beras apa nggo duit? Beras boleh. Ya aja semono. Beras pira piye? Ya ngeren ukuran 100 ngene lagi sepira sebroke. Ya aja semono, Om. Om, ya berhubung sing nawar wong ayu-ayu ya. Dadine dimurah tenan. Senyumara. Nah, cakwe apik apa ora? Kayak bokonge sing tuku apa ora? Ya Mbak. Ki saya mbok nemen ya, mbok nemen. Ki kena nggo lomba inter kengkong ya. Sing ora pindah inter sapa? Nyong ora pinter-pinter pan latihan. Dah warai. Iya. Ya cung mesti. Liya piranan ki aja larangan. Yang nyange pira usaha pira sepiran neng 5 kobokan. Tuh dadi duit pira 5 kobokan. Ya 20.000. 20.000 siji. Allah bose nyumbang. 5 ringgit sih. Om, yang sing tuku wong ayu-ayu gal. Iya bose nyumbang nyawa kan rugi. Nyong dilawani lah ben wis mereng-mereng. Ya wis. Om. Ya. Eh, semono pae. Makan rayu lila. Om, nggak duit mes nyawis nggak bawa duit. Maning listrik, ding. Orang bisa toko listrik kok. Ya buat beras dong oleh. Beras oleh. Beras saya beras, mana jat beras wang. Anak saya oleh beras oleh. Lima kobokan. Beras wang. Nyata apa mau duit baik. Duit rong pelan ya. Bingung temen primen semua no baik. Tambahin lah. Lah om wis semono bae. Om. Lah om semono bae wis lah. Kan berapa kan? Kan. Ya ngene beruk malah. Ah, beruk. Beruk. Oh, sing arep beruk semene. Iya. Om aja ngeres. Ya. Beruk. Pikirane ya sebrek secem. Ya tak
Beruk sing arep beruk. Ya, tapi men sebruk iki pirang ngene iki? Beruk. Sebruk ngene lagi 15.000 apa 20? 20. Bener nek. Apa sewa orang pulewo? Telung beruknya berarti sweet, karena nggak duit tuh ya. Mesti dikurangi. Pira kie, jadi neng. Ya, nggak penglaris, wes. Orang pulewo. Nggak penglaris ya. Orang pulewo. Orang pulewo. Orang pulewo. Iya, jelas ya. Oke, om. Men gong, anu kan, dil-dilan. Ya, duitnya sih nggak duit. Laris mana? Laris mana? Berarti. Lu. Iya, wes. Wis kali on tampani om. Buka jik. Jik. Wajib aja jik. Kok meneng teng kabeh. Ya. Lagi nake apa ora ke nang buri? Ya ke ngene ning kari jik maning. Ya. Iya kok jimot maning. Blok wetan be urung pada milih kan. Urung kok nyambung maning. Ya telu ya. Ya kejene bener-bener berkah. Amin. Kejene ke mewah pertaniane mantep. Amin. Ya wis ke. Duitnya Rene. Iya, ke duitnya. Rongnya, Bu. Rongnya, Bu. Kredit, rongnya, Bu. Simpan kredit, Mbak. Kredit, kulkas, lemari, rongnya, Bu, Nan. Rongnya, Bu. Kredit, rongnya, Bu. Yuk, ketemu maning, ya. Primen, ya. Ya. Ape kok ya? Kejene ya apik emang, nggo dagangan. Laris wis. Ya apik ya nyong gari nyong ra. Ki ana mik kreditan ya kake kulkas lemari. Iya. Oke. Oke, nggo karokenan ya apik ya urus nganggo baterai. Ya Mbak kowe mikir Mbak, sing paling apik kowe Mbak mikir Mbak. Iya. Ciliken on. Ya kowe apik iki pas semono kowe nggo gegangan ya pas. Iya. Suarane apik kowe suwe tetep jamin. Apik wis terjamin. Tes dites. Iya, dites wis coba. Cek ya. Iya wis coba dites iki. Kayak is deli. Wis pokoke suarane nang mik kowe pasti apik ya. Cek. Kan nembang bareng ya, Wong, nembang bareng ya. Cek. Iya apik, Mbak. Apik wis pas kowe. Wes, kowe kedadian apa ora kowe? Ya pira. Kowe tak digawe nggo 2000-an kreditane. Kowe digawe 70 dina. 2000 pendina. Biasane ya iki kan mix spesial, dadi ora 2000 5 minggu tinggi. Kowe digawe wis pas 2 bulan wis pas kowe ora bisa nawar-nawar maning aku. Om, semene Pak. Iya, ini kan arek kecilikan, Om. Sing gedhe ya anak. Sing gedhe kok urut gawang kok gampang, sing penting ki dadi dingin ya wong kok tegano. Ya sepira. Ya kowe wis pengen pas senarong wulan. Ki mbok benyong tim ngamen ya. Bengi ya. Kan oli akeh. Ora muni oli akeh ya. Maksuden meneng suara. Ya, leasing nei duit ya meneng. Meneng aja wis pasti apik kowe apa oleh duit ya apik. Yang sing bener spesial lho 2000 ping 5 bae wis 2000 ping 5 nyong sing rugi ra nyong ora kena nggo mlaku ya wis ora dadi wis penting kan duit kan wah ya ora dadi mana sing nyami menan wis kowe di tenang Mas kok gantian sampean derek iya ya karo wis pas napa ya. Wis ngorong 20 dina wis aku bisa mundur maning. 20 dina 2000 berarti pira kae wis ngereng. Ping 5. Ping 5 ta saipel Mbak kurang akeh mbakune ora. Iya, aku ora ketemu. Wis pas. Wis ping 15 wis ana majune. Kene be. Iya, aku wis apik kowe Mbak, mik sing paling apik metu nang anyar kowe. Ya kowe gede. Iya. Kayak nggak wulan kayak metu nanyar paling model kayak sing paling apik mana itu gawa mene masalah wong kayaknya kayak senengnya pada mix model anyar kabe iya iya anak kabele ya anak kok bisa dicopot ya lah kakak bele gue iya bisa iya wes gue pas nggak 15 dina ya deal bae wes iya 2000 15 dina iya wes iya wes ya. Oh, wes. Iya, wes. Oke. Iya. Wes, iya, wes. Hati-hati, sing selamat.
Iya Mbak ya, kue bukan simpan pesan barang maning anak kulkas TV lemari. Ya kulkas lemari sa njaluk kae anak kabeh nang aku. Tapi 2000-an kabeh wis paling iya wis. Kewe, ke mulai narik ngesuk ya, Senin kotak tarik kuwi sing 2000 sing pan pesen. Ngesuk tuh gak kena brosur sing gede wis engko gak dimilih. Wis ya. Iya wis. Suwun. Ya pada-pada yo. Iya. 2000. 2000 tambah 2000. Laris manis 2000, 2000. 2000, 2000 ne Pak, Bu. 2000 kredit.